Sedulur tambang Watu Kembing di Desa Wekil Kecamatan Sukolilopati, Minggu awan wingi longsor lan nimpa truk sing lagi lewat nengi sore. Ya Allah Gusti, ya Robi. Wekil berduka, ya Allah. Kaya ngene video amatir sing rekam Sukiyo, warga Desa Geyer Grobogan sing kerja dadi sopir truk tambang sing ninggal dunia sakwise ketimpa longsoran Watu Kembing ning Desa Wekil Kecamatan Sukolilopati. Kedadian iku dino Minggu awan pas kabeh sopir truk arep muat material Watu Kembing ning area tambang. Tebing sing biasane dilewati kabeh sopir truk iki longsor. Akibate, sopir sing lagi lewat ning sore ora ulang. Akibatnya, sopir sing lewat ngisore ora iso nyelamat no awak, lan ketimpa material longsor sing durit 20 meter, nganti ngakibat no korban ninggal dunia. Turun kejadiannya di saat truk ingin mengambil batu, kapur, dalam perjalanan melintasi tebing terjadi pergerakan tanah sehingga mengalami longsor dan mengenai kepala truk dan korban terkena bebatuan sehingga meninggal dalam sopir truk. Amarga kejadian iku, kanggo sawetara waktu aktivitas penambangan di mandekno lan ngenteni hasil penyelidikan saka aparat kepolisian Polresta Pati. Tim liputan Simpang 5 TV.